Semanun kangge penghormatan salajengipun kula aturaken dhumateng Mas Bowo padha kaya Cak Salim Ireng saking Balangsari, Cak Harjo Ledok Pring, Cak Poniman Ledok Pring, Cak Subur Ledok Pring, Cak Darmono Ledok Pring, Cak Dikin Surarawa sesuai giliran ya. Pasinya keloro mik. Bapak Arianto Balangsari, Bapak Kusman Balangsari, Pak Piko Balangsari, Bapak Suwarno Balangsari. Monggo ingkang sampun kasebab asmanipun ugi Bapak Pulyono Suroromo, Bapak Kasil Ngaruh, Pak Katemu Ngaruh, Pak Asil Balangsari sing mari mecok gini ka. Ugi Bapak Arifin saya ketuan, Bapak Tari ketuan, Bapak Kadi ketuan, Bapak Senedi ketuan, Bapak Manto ketuan, Bapak Hadi ketuan, semuanya grup ketuan, monggo. Cak Toyib Balangsari, Cak Asil Balangsari, monggo. Ketuan Pole kapi. Ayo sing durung mulih monggo. Ci, hitung ci.
sejati